Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina kitabah Miftahul khutobak wal wa'zi. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa latihinna au aba'ibulatihinna. Itu Fati. Tuh Fati tak pedot tengah. Kiwe engko wis entek jame kok. Wa kul lan ngucapo sapa sira he Muhammad. Enak tafsir terus ngono ngendika sapa sira he Muhammad. Akhirnya pengendikan iki rak engko terus dadi paugeran. Allah dawuh neng Kanjeng Nabi kon ngendika, terus isi pengendikan iki paugeran. Le ngendika Kanjeng Nabi ngenten iki, lil mukminati iku keduwe wadon-wadon sing mukminat yaghdudna padha ngeremno. Saka kata dasar merem dadi ngeremno. Iki kata dasare merem. Padha ngeremno sapa wadon-wadon mukminat min absarihina saking pira-pira mripate wadon-wadon mukmin. Dadi paugeran. Wong mukmin sing wadon pokoke aja jelalatan matane, ngono kuwi lho, nek jenengan pengen dong. Lho kok ora oleh jelalatan matane, kon do ngeremke mripate, maksude ngeremke mripat saka nyawang sing ora halal, ora kok terus merem secara keseluruhan ya ora. Ning nek hal-hal sing sipate haram nyuwun sewu wong wedok-wedok iki do meremo. Aja nuruti mata pengen nyawang barang sing haram. Akeh lho iki engko
termasuk ngetke wong lanang sing dudu muhrime sing dudu bojone ngono kae. Iki wis dadak dikategorikan lagi ngono kuwi iki. Nyawang wong lanang liya sing dudu muhrime sing dudu bojone kuwi nganggo sawangan-sawangan ambisi, emosi, nafsu. Anak sesrawungan umum sing ora nggo pengaruh apa-apa ya ora masalah, jak ya urip awor wong keh banget kok ya. Nek kamu kok wong keh banget ki ya kadang kala ana ing dalem wadah-wadah tertentu, misalkan wadah kumpulan apa, wadah pengajian, wadah mujahadah, wadah nyambut gawe. Nah iki engko kan jenengan iso nyeleksi. Men ora kaku banget ngono lho. Ya gampangane wong wedok ta niki sing diseru kanggo mukmin wadon-wadon utawa diwalik kanggo wadon sing mukmin do ngeremno mripatmu. Ha iki dilalae secara real, secara nyata kita ngaji ya ana wong wedok ya ana wong lanang. Ha nek ngrungetke sekilas sing ora ana pengaruhe apa-apa ya ora apa-apa. Iki wong mengetke sekilas. Ning nek terus ngematke bar kuwi kok terus jedul rasa nafsu, misalkan seneng, nah kuwi sing kudu merem. Iki kudu merem. Aja dingetke. Nek kira-kira nafsu marahi jedul seneng. Iki ming upamane ora tenan ya. Ya upamane ngetke kula. Iya lah, piye nek gak contoh kok ya. Lah nek gak contoh piye? Nih, ngetke kula kok terus ngetke rada suwe kae kok ngantek nang ati iki grenengan tak mat-mati kok ya Pak Burhan ki rada ganteng to misalnya kuwi ora pareng kuwi. Nek tak mati kok rada ganteng, aku wis nafsu nek kuwi kok ya. Tur matane mesti piteng. Lah wong kok ngene kok ganteng ki tak ya. Neming ngawur ki. Misalkan iki misalkan ora tenan kok. Kuwi tenan. Iki ming nggo contoh. Napa jenenge ngeremke mripat ora kok terus langsung nganggo tingkah-tingkah sing sipate kaku ya ora kok ya. Engko terus nek ngaji ngene iki kon ngeremke mripat teko tengok nang kono terus merem terus. Lah kuwi turu. Kok terus merem terus iki turu. Alasane lho muni kon merem mbahmu. Kok terus ngono. Ini jenenge ngeremke mripat. Nang pasemuan barang kae nek kira-kira ngetke ra pengaruh monggo wong ora ana pengaruhe. Jadi di sini ana nilai ikhtiar ngibadah. Ana usaha ngibadah. Ngibadah sing sipate semingkir saka dosa. Ngibadah ra ana loro. Nandangi jawuh karo semingkir saka dosa. Lah iki ngibadah sing kategorine semingkir saka dosa. Di Quran iki akon kita kon ngibadah, nek larangan berarti kon semingkir saka dosa. Nek sing ra dosa ora apa-apa lah kok. Wong ora dosa ning nek sing dosa semingkir. Termasuk Bu, niki ya ora diparengke ning doradong. Karena kula matur Bu niki lil mukminati lho. Penekanane kanggo mukmin sing wadon-wadon. Iki ibu-ibu misalkan acara dasawisma, acara ngaji ngene iki utawa acara liya-liyane, iki kok kancane ngaji iki nganggo gelang gedhi-gedhi kae. Iki umpamane nganggo gelang gedhi-gedhi kae, aja dingetke, kuwi ora diparengke. Lah iya maksudnya aja dingetke iki wong kok jedul emosi, jedul nafsu marahi pengen.
Wong kuwi wis jiwane wong wedok pisan seneng mas-masan, ping pindhone pinginan. Dadi nek kancane ngaji, kancane kumpulan kok nganggo gelang gedhi-gedhi kae, aja ngetke. Ngetke sing marai jedul pengin kuwi juga larangan. Tak ngibadah semingkir saka dosa, wujude le semingkir ora ngetke kok ngono kuwi. Iki sing berkembang apa ngeremke mripat iki termasuk ngeremke mripat saka tontonan HP. Kuwi rada angel nek iki. Ning HP kae ana werna loro, ana tontonan sing apik, ana tontonan sing ora apik. Dadi jenengan semingkira nonton sing ora apik. Wong werna-werna isi handphone ki kaya TV jaman biyen sih. Nek saiki nonton handphone sing apik iki pokoke updatean postingan Iran karo Israel karo Amerika iki rada apik. Karo klan Baklawi sing disepakati putus nasab zuriyae Nabi, pokoke Baklawi Habib itu wis diputuske karo negara, gampangane karo negara ya karo warga masyarakat Indonesia bahwa mereka itu pokoknya bukan keturunan dan bukan zuriyah Nabi. Ledo ngaku zuriyah Nabi terputus, iki wis diputuske iki. Dadi sakniki wis ora iso ngaku aku muni dadi zuriyah, wis ora iso. Masalahe wis ditok palu nek Baklawi utawa Habib iki tetep dudu turunane Nabi, tetep dudu zuriyah Nabi. Nek sing fanatik monggo. Ora ngerti ngaku, ora ngerti ngakoni iki rada maklum. Nek wis ngerti sing ngakoni kuwi jenenge ngeyel. Wong urip iki kon ngerti, kok nek wis ngerti kon manut ngertine kuwi kok malah tetep ora manut. Ya berarti lek Gusti Allah akon ngerti ra guna ya. Terus secara pribadi nek saya tetep ora kon ngakoni Habib turunane Nabi ora. Turunane Nabi iki pokoke Ayatullah Khamenei kuwi asli ya. Sing demben sedo kae asli turunane Nabi nek kaya silsilahe cetha. Turunan ke-41 itu nek ra kene. Ke-41 apa pira? Silsilah ini. Saka Kanjeng Nabi medhun-medhun dulu 41 atau 43. Pokoknya di antara itu. Nek Ayatullah Khamenei kae asli turunane Sayyidina Husain. Nek Baklawi ora apa meneh sing jenenge Bahar Semit Mas. Sera cetha ora ana Nabi kok kaya ngono. Ha deloken Khamenei iki piye sejarahe? Abuh ngalor karo kidul. Nek mencintai zuriyah Nabi iki wajib, zuriyah Nabi lho. Ning gandeng Habib iki udu zuriyah ya wis rasa dicintai kok ya wong udu zuriyah kok. Ngono kuwi. Sing do fanatik monggo kok. Kayak saya urung ketunangan kayak tahu sih konco itu kan oleh hijayah saka Biblut fi ngono ki kon roske toriko terus saking fanatike kuwi serem nek wis seminggu pisan acara amaliyah toriko iki terus rampungan jam 1 bengi tengah 2 bengi tengok nang dungklek gedhe dhuwure semene iki cendhek titik sila metekes kae terus sing jamaah ilir antri jamaah karo le mlakuke kaya wong arep laden dodok wae. Sing pengen mlebu swarga salaman, kuwi udah salaman ucup kae ji. Bahasane sing pengen mlebu swarga ngono suwen. Apa ora medeni wong kuwi wis. Malah mengikrarkan diri nek amaliyah iki kleru
sing mlebu neraka sithik dhewe tak jamin aku ngono iki. Kamu kok saiki mati rak yo repot iki. Jan mati wong gek nang kubur dideplok ndase iki. Karena yo piye ora iso haji ndek Ibnu Lutfi ora iso wong jiplak jatman kok ndek Mbah Kalwani kok. Jiplak kuwi dadi ijazah thariqah iki saka ndi ki ra cetha. Nek ngomongke thariqah mulane apa meneh muni selawatan Habib. Karena Mbah Hasyim Asngari memang sebenarnya dari dulu orang marengke selawat sing tujuane ora marengke. Selawat ki dibaan berjanji sing diparengke karo Mbah Hasyim Asngari kan kuwi ngendikane Mbah Marzuki Mustamar itu. Sing diparengke iki dibaan berjanji burdahan kuwi age diparengke nek sing tujuane ora diparengke. Karena niku gaweane iki gawean Baklawi sing tingkat kesohahane ora. Iki nek saya kudu ngaturke kenyataan dan kebenaran yang ada seperti itu ning kan sebagian jamaah iki agi fanatik sing tudura. Kula kadang aku nerangke ngene nesu. Nesu kok ya. Wong agi fanatik sing tudura. Nek sing sepuh-sepuh iki mah ra ngerti sing tudura iki apa. Ribaan iki apa? Burdahan iki apa niku mah ora. Dong apa meneh kok jatman apa jatma aswaja saya ora teko. Sing pasti aturane Gusti Allah wis diterangke karo Kanjeng Nabi wong wedok iki mripate meremo saka ngetke perkara-perkara sing ora dihalalke. Lah iki engko kadang kala jedule iki ana perkara sing maune iki santai malik haram iki kudu didoi. Kueh tenan kuwi engko. Salah satu penekanan ora lah ngetke utawa kon ngeremke mripate, wong wedok-wedok kon ngeremke mripate, salah satu penekanane kon merem saka wong lanang-lanang sing kira-kira dudu muhrime sing marai jedul rasa nafsu senenge. Penekanane terutama kuwi lho. Nek saya tak kembangke termasuk nyawang emas barang kuwi tak pengembangan. Karena memang kok nek wis mlebu ning tasawuf ngono kuwi ora pareng nek nang gone ihya kae. Kuwi ra wani omong kok ya. Nek nang gone ihya jus 4 kae jenengan ki mlaku ning dalan ana omah apik, mangetke terus atine bergumam ora diparengke. Jenengan mulah omah kok apike kok ngene iki nek gawe entek pira ngono ora pareng kok. Kok nek gubris entek pira barang ya ngopo. Ngono kuwi ora pareng nek ning ihya, tapi kan kita tingkatannya awam sekali urung iso nek kono. Makane iki penekanan utamane wong wedok iki aja ngeke wong lanang sing kudu muhrime sing marai jedul rasa nafsune. Nek wong lanang-lanang ki ana wong wedok kakeler pupune kae sok mlirik sok grenengan nek wong lanang-lanang kae. Sok mlirik ana sing jenengan wah la iki vitamin ngono kuwi. Nek wong lanang walaupun kuwi haram lho. Ora nek wong wedok kae weruh pupune wong lanang kae rasane piye sih? Iki gawe imbang. Oh, men biasa toh? Ayo karang ireng. Karang ireng gak ya. Lah dadi nek mungguhe wong wedok ngetke wong lanang, bagi wong wedok wong lanang bagian nggawa awake wong lanang sing menarik iki nggo napa? Lah nek pupuhe ora. Oh, lah kae beda duwite. Tuntel rembuke angger ngono. Wis sampean hancur wong kere. Sampean hancur lah ra tetekel.
wong lanang niku nek ngetke wong wedok kadang sok ngetke pupune kae wis sok gemremeng ngono lho. Lemune vitamin. Lah nek wong wedok ngono lho. Iki kira-kira ngetke apa nih? Wong ngetke rambute. Biar rambute yo ting jewamul semu putih-putih niku mosok menari. Wong ngetke sikile kayak yo meletek-meletek gupak labur. Wis sak karepmu. Jenengan sing ngerti sehingga kapan kudu meremke mripate mesti wis dodong dhewe-dhewe. Wa yafatna lan ngreksa jaga sapa wadon-wadon mukmin furujahuna ing kemaluan-kemaluane wong wadon mukmin. Ha wong wadon mukmin niku agak ada penekanan keras jaga kemaluan-kemaluane. Nek kudu dipasrahke wong lanang kuwi diikat nganggo sing halal sithik. Diikat nganggo sing halal ki piye? Ayo rabi sithik ijab kabul sithik. Nek ora iki aja diserahke tapi dijaga sak apik-apike. Iki ya wis anu nek cara saiki ngono nek iki wis tuwek-tuwek kok. Iki donge biyen gak isih dadi dagangan biyen kok ya. Nek iki second wis ora. Tapi kan ngerti paugeran tetep dijogo. Kemaluan iki tetep dijogo. Ngibadah tok iki ketoke ngono iki ning ibadah. Mula ngibadah yo ora kudu ana unine bismillahirrahmanirrahim. Ora ngono kuwi. Ibadah iki kadang ora ketara. Sing ngerti ming jenengan karo Gusti Allah, wujude njaga kemaluan, wujude ngremke mripat. Sapa ta sing ngerti? Rak ya ming jenengan karo Gusti Allah ta. Wong liya ora ngerti. Maka kita jangan picik ibadah asli mah sing ngene-ngene iki. Wala yubdina lan aja ngetokake sapa wadon sing mukmin zinatahuna ing pacaan-pacaane dheweke kabeh. Ilama kejaba barang dhahara kang pertela apa ma minha saking wong wadon. Lan aja ngetokke pacaane artine nek matak iki ya matak niku aja kok terus nyonyas banget semlehok banget iki ya aja. Wana kok anggere metu saka omah. Nek sing abg-abg sakniki SMA, lulusan SMA, wah nek masak malah ana sing putih pemayit kae ana. Dan putih pemayit kae. Malah pacaan kok ngene. Ana sing semluh wah wis pipine semua abang-abang kae pipine. Terus matane ditelak. Lambene wah lipstikan dan kaya anu lampu bol Yamaha 75 abing ga kok metu wah wis nek metu ya do ngono kae. Mula nek nggon iki saiki iki wis ora do ditaati karo wong wedok. Karena wong wedok saiki tetep nek metu saka omah ngetokke pacaane. Gek Quran ngeleke aja do ngetokke lehmu maca, aja do semleho. Kecuali barang sing memang barang kuwi kudu pertela. Kecuali kuwi. Lah nek kuwi wong gelem ra gelem kudu pertela ya apa meneh. Ya misalkan kaya sandalan. Nek wong itu ya ngalor ngidul gelem ra sandalan. Gelem ra gelem mula nggo sandal kuwi ketok ora apa-apa, arep dibungkus kresek. Ora iso kok ya. Apa wae sing kudu diketokke oleh monggo ning nek pancen ngetokke perhiasan karo ngetokke pacakane ora oleh nek metu saka omah apalagi duwe bojo iki nek metu saka omah ora dikandhani bojone iki rasah macak angel iki praktekke nek wong dodo wangele pol arep metu kok ora macak iki
Wah, ya piye carane kudu maca. Lipstik iki kudu nganggo wong nek ora ketok pucet telik ya. Wedok nek wis ngono kuwi nek ora lipstikan ngono ya ketok elik sih. Ning nek lipstikan sing rada natural sithik, abange semua abang alamiah ngono ya wangun ya. Lah gara-gara kuwi mula wong wedoke nek metu ra macak ra pede. Mesti macak. Oh, tuwek-tuwek wae macak kok kuwi iki. Nganggo FIFA baguran 8.000-an. Yo macak. Wal yadribna lan becik mukula gawe ya sapa wadon bi khumurihina apa kuwi lawan bi khumurihina ana angka 3 wal yadribna lan becik gawe sapa wadon bi khumurihina kelawan nganggo khumure mbok khumur bur apa khumur kompan kadang aku ya gandeng udan darani sumur lho iki nganggo khumure ngala juyu bihina ing atase pira-pira juyupe wadon. Juyupe wadon ki sandangan sing dhuwur ki bagian dhuwur rada sigar. Rada suwek. Maksude suwek nang kene ya sandangan sing kulino mengkene nganggo digawe lerekan kae lho. Kok nek lerekane kebuka rak terus kesane kaya suwek. Lah kowe gawe ya nganggo berbagai macam kaine wong wadon ing atase sandangan-sandangan sing aja ngantek dadi larangan termasuk ya niku wau gawe sandangan ning sebagian aurate dhek nek nganggo sandangan kuwi ketok. Lah nek kur ning omah ngene iki ketoki ra apa-apa wong sing iki ming bojone karo anake. Nek metu dhewe nganggo singlet. Singlet ki klambi apa kaos ora ana lengene iki jenenge singlet, darane slinglet gul. Nganggo kaos apa klambi jenise ning ora ana lengene. Ngono kuwi dilalahi ya kae bagian ngarep kae engko benike kemedunen wong munggahe ra ana benik. Wis ora ana lengene, benike kemedunen, wah wis teng semboyot kae. Bek bar kuwi nyanyi terusan. Nyanyi ki anu kae. Dangdut lawas. Bunuh aku. Lagune anu kae. Wah malah saya terus. Kok ya udan ora ket mau ya. Udan ket mau ngono ra ya. Wala yubdina lan aja ngetokake sapa wadon zinatahuna ing pacakane wadon-wadon mukmin illa libu latihina iki kejaba keduwe bojo lanange dheweke aja ngetokke pacakane kecuali nek macak iki ning ngarepe bojo lanange. Dadi nek ning ngarepe bojo lanang nek dienggo bojo lanang macak. Tapi nek nggo wong liya aja nganti aturane. Kamu kok saiki kuwale. Man delok Pak, garwane jenengan kae nek metu nyumbang rak macak wangun kae.
Nek metu nyumbang kamu kok mengkon nyumbang. Ning jajal pendak dina ning ngarepe jenengan tak ra tau maca. Ha sekarang ora ngerti aturane Quran kok ya. Kowe iki ngetokno pacaanmu kejaba ming aja ngantek ngetokke pacaanmu kejaba ming ning ngarepe bojo lanange. Nek ning ngarepe bojo lanange pokoke sing piye carane sing setil, sing rodok nyonyes titik, glowing titik, trengko tingkahe nek ning ngarepe bojo lanang iki kemayu agresif kok ya. Kuwi jan wong lanang seneng dadi ibadahe wong wedok. Wah, aku dadi wong wedok tak macak sing setil kae. Bar macak kemayu. Kalau sing lanang ki kemayu. Takoni sing lanang kok macak ya nendi Bu? Le jawab sing wedok wangun kae. Arep dolan. Wah, kok ming dolan kowe macake kaya ngono. Masalahe arep dolan ning lapangan atimu. Kemayu iki jenenge. Le arep dolan iki ning lapangan atimu. Sing lanang judeg kok ya. Ngono ki mak perempeng ngono iki. Terus lanyo-lanyone sing lanang ngomong, "Tuwek kowe kemayu." Jenengan ora iso nuwuhke swasana harmonis kok ya. Ora ya sing macak setil kae. Ning ngarepe sing lanang, sing setil. Kowe karo apel sing abang kae seneng ora, Pak? Sing wedok bar macak terus ngono kuwi le takon. Ya seneng to ya nek apel kok sing warnane abang kae ya seneng to ya. Ya kaya ngono ki diriku untukmu. Lah jan iki kok rada nyeleneh. Antek sing lanang iki jenengan iki kok bojoku aneh ki arep mati apa ya? Nyeleneh. Lah wong menciptakan suasana mesra harmonis di arep mati. Ditakoni, "Buka rong, Pak?" Wis. Loh, lah buka apa? Buka senyum dan pandanganmu. Oh, buat ini. Sing lanang ngomong ngono iki, buka senyum dan pandanganmu. Aku malah kurung, Pak. Sing wedoke mah jawab ngono kuwi. Lah kok yo ngantek urung? Wong cethole maghrib wis ket mau malah kepara saiki wis bar misak kok ngantek rong buka iki gak kepiye. Masalahe buka tanpamu ora iso kolu. Wah, iki serem iki sepeda kaya gleleng tenan. Sadu ngono ki sadu ya seneng suasana jemeng duwe wong tuwa-tuwa kemem-kememan. Sing wedok nawani wis serem. Buka nek doyan. Wah, wis iki seruwet iki. Sing lanang nawani, sing wedok nawani ngono kuwi. Wis aku wis buka ning masjid sing lanang. Dadi kurang sip suasanane kurang sip. Kerep gojekan ngeten niku, Pak. Gojekan. Tua-tua kae justru tua ki asike nek kerep gojekan.
Karena memang isane mung gojekan. Wong nek liyane wis ra iso. Wes, kadang isane mung gojekan pokoke kerepa gojekan. Sing wedok ya monggo ngombe mak wis tak ilingke. Ngono kuwi. Karo sing lanang duwe tenan. Legi ora Pak iki? Lah aku gawe iki mau legi ora? Legi jenek iki rada kelegen. Ayo karang tak tambahi senyum kowe. Dadi lek gawe suasanane asik ngono lho. Wis ora ngono ki ibu jenengan. Ketoke ra iso ketawa garwane jenengan saya tuwek ngono. Apa ya digawe sing marai awet nom ngono lho, seneng ora tertekan. Wis golek dhuwit nggo badan susah nang omah isih digawe susah. Kira ya padha karo membunuh sing lanang secara perlahan. Nggo badan wis susah tekan omah isih digawe susah. Rusakake. Ao iki abaihina utawa ngetokno pacakane utawa aja ngetokke pacakane wong wadon-wadon kejaba ning ngarepe bojo lanange lan kejaba utawa kejaba ning ngarepe bapakne utawa wong tuane. Wong tuane iki bapak ibune. Nah nek kaya jenengan ngadep bapak ibu terutama bapak ibu ngandung ngetokke pacakan Nyonya Se iki ra apa-apa. Ngetokke pacakan Nyonya Se. Ya nang gone wong tuane dhewe. Au abai bungu latihina. Utawa nang gone wong tuane bojo lanangmu. Utawa ya ngetokke pacakane nang gone mertuane. Ora apa-apa iki. Dadi abai bungu latihana iki bapakne utawa wong tuane bojo lanange wadon. Dadi ngetokke pacakan macak ayu ning ngarepe mertua barang ngene ora apa-apa, malah iso njunjung tinggi martabate sing lanang. Paling ndak mertua terus dengan ya anakku le milih ra kleru. Ternyata nek macak nek dimake ya wangun ngono kok. Wis wangun kaya wanita Israel kena bom. Di ning ngarepe mertua macak ora apa-apa. Au abnaihina utawa le macak ning ngarepe anak-anake. Lah nek ning ngarepe anake ngono jenenge anak. Monggo kaya au abnaihina niku. Au abnai bungu latihina utawa le macak le ketok Nyonya Se ning ngarepe anak-anake bojo lanang. Mbok menawa biyen le rabi iki gampangane dalam keadaan rondo duda dilalai sing lanang wis nggawa gawan anak siji apa anak loro. Ha iki engko le macak ning ngarepe anake bojone ya ora apa-apa wong kuwi kepitung anake dhewe walaupun anak sambung wong tuwa sambung utawa wong tuwa tiba kuwalon. Ning wong wedok kena wae macak ning ngarepe anake bojo lanang. Anak kuwalon ngono lho jenenge. Nek mbiyen anak kuwalon nek saiki apa? Ndang anak sambung. Dan anak tiri. Au ikhwani hina utawa ning ngarepe sedulur-sedulure. Ning ngarepe sedulur ki iso kakangne, iso adine, iso mbakyune. Ning ngarepe sedulur-dulur iku ikhwani hina. Au bani ikhwani hina. Au bani ikhwani hina utawa iki bani kedak turune dulur-dulure ya ana ponakan ana prunan ngono lho.
Dadi nek anake sedulure ra engko iso tiba ponakan iso tiba prunan. Iki prunan iki anake adi-adine kuwi jenenge prunan, ponakan iki anake kakang mbakyune kuwi ponakan. Ketoke mah bingung awake dhewe ngono. Iki le ngarani prunan apa ponakan. Nek prunan iki le muni lho wong kula ya urung pati apa no. Anake adine, nggih to? Anake adi-adine niku prunan. Dadi nek cara lho kok anake Mbak Yune. Anake adi-adine. Prunan kuwi. Nggih to? Prunan iki anake adi-adine nek cara kula ya prunan kula iki si Adik, Ata, Yas, nika Endik, nika sing anake adi-adi kula nika jenenge prunan kula. Lah nek anake Mbak Yuna anake kakange kae jenenge ponakan nggih to? Dadi nek sing ning dhuwure iki ponakan. Niki pernah ponakan kok ngono kae lho. Lah kuwi macak ning ngarepe kuwi kabeh iki oleh. Macak ning ngarepe prunan ya oleh, ngetokke pacakane ning ngarepe ponakan ya oleh. Bani akhawatihina au nisaihina. Kuwi tedak turune dulur wadon karo tedak turune istilahnya ya keluarga wadon. Au mau utawa barang malakat kang miliki apa aimanuhuna tangan tengene dheweke kabeh utawa budak ning ngarepe budake. Nah iki ya mung ngrasa dibahas wong ra ana perbudakan. Saiki ra ana perbudakan walaupun uripe rasane kok budak. Kira uripe ning wis ra ana perbudakan. Penak kok iki lele ngatur nasab, le ngatur iki saka keluarga iki sih keluarga cerak dadi wong wadon ngetokke le macak ning ngarepe iki mau kabeh kuwi padha karo isih ning ngarepe keluarga. Sing rada aman. Wong wedok lho iki sing dadi subyeke dadi objek keterangane iki wong wedok ning kok nek praktek dadi subyek. Nek nerangke kaya-kaya wong wedok kudu ngene dadi objek keterangan, tapi nek praktek iki kok wong wedok dadi subyeke. Aku krungu dawuhe Kanjeng Nabi ngene, mula iki tak ngene berarti tak sing pelaku karo subyeke sing wedok. Aku tahu krungu hadis Kanjeng Nabi tapi istilahnya kon anggap asor karo sapa wonge karo sapa wae. Ya sak rupa-rupa tak anggap asor. Sithik-sithik kecewa ki nek ming wong rong dong karo isine donya. Padahal sing jenenge isi donya ki ra ana sing nyenengke, anane ming nguciwani. Nek ana kae istilahnya kamus kae lho. Kamus Arab Indonesia kae iki kok goyem-yem kae iki. Nek kon ngekeki kebahagiaan lewat itu ndak bisa. Terus kadang jenengan iki ora bahagia bukan kok ora bahagia. Selalu nuntut apik saka wong liya. Mula kalimatnya dadi rasib. Aku ki sengit ero kae. Lah iki lho. Lah kok sengit? Lah wonge ngene iki berarti kowe iki nuntut sempurna saka dheke. Ora oleh ngono kuwi ning tingkahe kudu nyocoke karepmu. Dek senengmu ki karepe dheke kon mara ning nggonmu salaman nyucup gek tok kon ngopo-ngopo temandang tur rotok bayar ngono to. Sekarang yo karepe mbelung ngono. Wong do model ngono kuwi. Aku iki senenge ro kae lah ngopo sregep temandang apa-apa beres dek engko ming tak kei pangan kuwi wis seneng. Sing model ngono ki ya ana. Makane tingkatan nasab itu bukan nasab sing iso dirabeni karo sing ora iso dirabeni ora. Iki nerangke nasab sedulur sing kudu disikapi kanthi apik, termasuk ana wong istilahnya ya ana wong
sugih oleh nyikapi upamane ngekeki berbagai macam hal kae ya iso oleh nyikapi iki lho nasabku sing cerak iki sithik ngono lho. Oh iki sithik bar iki sithik ngono kuwi aja ngumpat-ngumpat nek ngumpat lho. Sekarang penting tenan sih ngerteni nasab iki. Ping pindhone engko nek wis ngerti nasabku iki keluargamu, lah aja pisan-pisan ikut campur urusan pribadine keluargamu. Kuwi mari congkrah kuwi rasa ikut campur, rasa sok-sokan. Dikandhani kuwi arep karo Mbak Yuka kae tetep usahake mulo tak kandhani. Iki ketoke gayane kleru to ya. Ora Mbak Yune kok mulo tak kandhani. Lah nek kono kleru ya klerune iki kleru njak menungso iki ora iso apik terus bener terus ora ya sok kleru barang kok ya. Blonjo kleru kerep to jenengan iki blonjo kleru. Pembahasan lewat warung belanjan utawa tekan pasar ngono mah ngen-ngene werna-werna. Nah, sekarang sing kudu diblonjo mah lali. Wong tekan kono kelingan werna-werna. Tiwul kemutuk wis dituku. Kamangka anggaran hari ini iki ora tuku kuwi mah tuku tiwul kemutuk. Mbasan wis tuku tiwul kelingan lah ning iki pasangane terus sambel bawang sik aku lombok ra duwe bawang ra duwe tuku meneh. Dadi kebutuhan mendadak sing dituku nek sing kira-kira direncanakan malah ora komanan. Iya, jenengan kudu gawe apik karena dawe Gusti Allah ngono kuwi aja ngetokke pacakane. Nah, salah satune aja ngetokke pacaan. Kecuali ana ing dalem golongan keluarga sing ten ngriku niku wis disebut niku man waca dhewe engko dikembangke. Oh iki sing dimaksud wong tuaku bapak ibu. Oh iki sing dimaksud mbak yuku ngono wis dong jenengan karep praktek. Asli ibadah. Wong ibadah iki pancen justru sing ngene iki jeng ora mingkur malah ngungkung wae. Jebul senengene mingkur le ngungkung. Ora seneng le ibadah. Sapa masjid iki ya ning jebule seneng sapa masjid iki tak dikon adzan. Kok nek dicacat ora dibenerke adzane nesu mutung. Terus ora teko meneh. Lah kok leren Mbah le adzan kok saiki ra tau adzan. Suaraku mono kaya asu ning ngono lha iki. Wong kabel dhewe hunine medeni. Ya aja ngono. Gila tetep. Niki sik jam entek engko ndak. Mumpung ora tek deres aku. Nek mau ora rada deres iki mumpung ora tek deres rak rada santai jenengan. Niki sik muga-muga diridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, manfaat faedah dunia akhirat lan nekakaken kabejan kawilujengan dhateng kita sedaya ten pundi papan panggenan kemawon. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.